Yo ninggal katresnan. Katresnan. Ha iya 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 iya. Jos. Nangis sakjroning ati nalika sliramu apa sliramu ra krasa Alhamdulillah. Tak kira niki ndek wau ki para tamu sampun kondur. Gres. Jebule nembe dahar to. Alah nggih. Caos uninga sak mangsa papanipun boten cekap. Papan palenggan kursi kagemipun dahar. Ibu bapak sederek saking Kartosura saged pinarak lenggah dateng papanipun sowang-sowang. Ateges daharane bisa diboyong dateng mriki malih. Nggih betul. Mekaten Pak Larno sekecakaken Jumat berkah ji. Jumat berkah lah ya. Muga-muga dadi berkah sak kabehe. Amin Allah. Keluarga Pak Pujo Bu Endang, keluarga Bapak Sardi yang dari Kartasura. Sukoharjo makmur. Sukoharjo makmur. Muga-muga kinanti donga lan pangestu para lenggah sedaya dadiyo acara berkah barokah lancar wiwitan tengan ngantos pungkasan. Amin Allahumma amin. Mantene awet ayem rukun ndang pinaringan momongan. Amin Allahumma amin. Penake Pak Slamet. Nggih niki nggih kalih ditenggo Monggo. sedulur lanang Dika Okama. Oh ya, silahkan merapat ke sini. Om Dika. Silaturahmi dulu bersama teman-teman Bamesti. Doa kita, nyanyi dulu. Doa kita senantiasa sehat selalu. Iya betul sekali Pak Toto. Lancar. Lancar. Dulur-dulur ngeropoh saka mburi nganti ngarep parkir tuh bule-bule dikirimi. Betul. Pak RT, Pak RW. Ya, monggo. Ngersake lagu. Monggo pinara. Lanjut karo mlaku-mlaku ya, no. Nggih. Nanu monggo. Ojo lali. Iya. Pawalingku. Uga padha satu goyang Pak De. Nanti seelingmu. Yo.
Alhamdulillah. Ketipung ya ampun, ndak ijek panggah ganteng ae. Andani kok. Ki dengaran kok ya komitmen to. Ya, pancen cah cilik ngono ki malah gegirisi. Tenan nek niku. Ngidapi-dapi. Tenan. Tenan pokoke yakin to. Aku emeh kecantol cah kuwi lho, Mas. Leno pangendamu kowe. Ya leno senengane kok. pangendamu tenan. Nek karo Niyaga ki tetep wong ati-ati. Nek karo MC Alah alah. tenang. Yayi. Wonten dawuh. Kepanggih malih kalian Pak Desuyono. Pak Desuyono ingkang Menika pundi? saking Samin saking Dranjang kaleres keluarga saking Pak Pujo. Oh nggih. Mangke pun suwuni senjata pitulungan kasuwun nyekar. Nggih, bibar menika nggih Pak Toto. Oke, menawi menemani keluarga besar Kartasura Ya. yang menikmati hidangan. Ya. Semoga berbahagia selalu, dadosa berkah lan barokah. Muga-muga acara lancar, kondure mengko lancar ngantos dumugi Kartosura. Nggih, amin Allahumma amin. Amin, kari sithik no, nano. Aja lali pawon. Uga moto janji-janji. Iya. Sedia satu anteni nganti sawet. Terima kasih. Monggo. Matur nuwun Mbak Sanum.